Nalika semanten Sang Nata Prabu Darma Kusuma bareng pangandikan bilingking pejah Gajah Hestitama parandene Begawan Durna saka bingung bali wuring budaya kirang cetha panampinipun sinengga anyebat nami ingkang putra Aswatama saknalika dawah kalenggak kalih jagat gaweaning para dewa kreta pusakaning Sang Prabu Darma Kusuma ingkang sekawit sakilan wonten saknginggiling Bantala dadi anjlok wonten ing Bantala kacena bilih nandhang dosa sepisan wonten ing alam donya. Asatama Sumeneng angger gancang nenggih putra ing Pancala atmajaning sawarga Prabu Drupada nenggih Raden Trusna Jumena anggenipun hangigit-igit hanggeget waja hanggegem asta krana sedanipun ing Rama Prabu Drupada sinengkakaken dening Senopati ing Ngastina nenggih Sang Begawan Durna nalika semanten mulat Sang Tapa Begawan Durna wis datan nggadahi kekiyatan amung bengok-bengok sarwi amuwun kados dene lare alit wonten tengahing Tegal Kurukasetra ing Ceparsa jumangkah anugel jangganing Sang Begawan Durna parandening mangke boten wonten kaprawiran ingkang kinarya anyurung kemanening Sang Trusna Jemena keparenging jawata gayaning para jawata ingkang nganglang jagat nenggih sukmaning Bambang Ekalaya sigra manjing angganing Sang Trusna Jemena wae. Jajaran sukertaning bauna iblis lanat tak inceng ana ing Tegal Kurukasetra saiki kelakon penjangkaku Begawan Durna kowe nyedani wong tuaku Kanjeng Rama Drupada utang nyawa nyaur nyawa utang getih nyaur getih ing kene marganing patimu kowe Begawan Durna Om Om dening aku.
nadyan pinulasara dening Sang Trusna Jemena parandene datan Graita tuwin datan ngraosaken Begawan Durna amung ajele-jele angulari ing putra nggih Bambang Swatama. Swatama kowe nendi Cak Bagus? Swatama kowe aja mati ya Le, kowe aja mati Swatama, tugel kulumu. Swatama Swatama mati. Wah, biar dene. Wah. Surak mawurahan manengker gumuruk samya alok yen to Begawan Durna gugur madyaning pabaratan sinabet curiga jangganing dening Sang Trusna Jemena tugel tel mestaka dienggo bal-balan dipun soraki sangganing para wadyabala sak Tegal Kurukasetra nglumpruk tanpa daya Sang Duryudana. Bapa Durna Bapa Durna Prabu Prabu bersasap sampun pupus bayu kang dabis mboten nggadhahi kegiatan menapa Rama Prabu mboten mangertos lampan Tegal Kurukasetra. Kula ngertos nggih, kula ngertos. Ing majeng wonten ing pabaratan Senopati Ngastina Begawan Durna sakmangke sampun kapuwing Rana Madyalaga gugur wonten ing madyaning pabaratan. Kula sampun matur wangsal wangsul pitungane wong perang menika namung menang menapa kalah. Dipun getunana boten badhe gesang malih Begawan Durna sampun titi wanci pinesti telas tulising pandhita ing Sukalima. Kula sampun boten nggadhahi kegiatan. Kula sampun boten nggadhahi kegiatan Rama. Kula sampun boten nggadhahi kegiatan. Tasih nggih. Ingkang Rama ing Mandaraka nggih. Kula aturi lenggah ingkang jejeg anak kula ing Ngastina. Menapa dipun ngendikan Rama Prabu menika menapa kepara saestu lair batos kula menika wong tuwa. Kula nek matur ora bakal mencla-mencele kaya banyu tumumpang godhong sintrik. Kula menika ngrumangsani wis titip daging setampel gedhe setetes. Kamuktenipun anak kula Banowati menika badhe kula totohi nganggo bandaning salya ingkang larang dewi inggih menika nyawa kula. Menika saestu. Prepatukan Prabu mboten pitados samangke kula aturi nengga wonten ing madyaning Tegal Kurukasetra namung keparenga kula nyuwun wekdal sawetawis. Rama Prabu badhe menapa? Kula nyuwun wektu sedhela mawon kula tak bali teng Mandaraka. Kula tak pamit kalih Setyawati nggih Pujawati. Rama Prabu samenika sampun surup surya binjang-injang kula kudu kepengin Rama Prabu sampun ketingal nitih krata Kasinopaten. Menawi ngantos binjang-injang kula menika mboten ketingal wonten Tegal Kurukasetra, kula aturi ngasta obor Mandaraka kula aturi besmi. Nggih, matur sembah nuwun. Kula nyuwun pamit nggih. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Rama Prabu ing Mandaraka. Kula nyuwun pamit titip anak kula Banowati. Titip anak kula Banowati, Rama Prabu kedah unggul madyaning pabaratan inggih. Kula badhe budidaya nggih.
Nalendra mbek marwa sing sang mangyat kurda kota kaping irika sang pinarwasa piye nggonku ngolah ukara aja nganti kowe ngerti Setyawati apuranen pun Kakang nganti aku ora waloka karo kowe nganti aku ora iso jujur karo bojoku sing tak tresnani kowe ora ngerti yen to sak bejagong iki sak bejagong sing sepisanan garwaku wong ayu Setyawati aku njaluk pamit Setyawati oh Ampuranen pun Kakang paripaksa aku kudu maju ana ing babaratan tresnaku isih cumondhok ana ing atimu Setyawati wong Enten babar pisan mboten geseh kalian mlempeng dados panggerbaning manah kula sinuwun panjenengan majeng wonten ing pabaratan sarah munggo ing lautan wastra lungset ing sampiran menawi Setyawati kedah gesang piyambak wonten ing alam padang panjenengan mboten badhe kecalan kula suwita wonten ing Madyapada prapteng delahan perang rame Sang Prabu Salya inapit ingkang rayi Raden nalika semanten patih Trusna Kedhu ingkang majeng wonten pabaratan ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara parandring mangke kapuping Rana Madyalaga mulat Sang Prabu Salya sigra ngaglah ana ing tengahing pabaratan manjing wonten ing saknginggiling rata sang Nateng Mandaraka Prabu Narasoma